Ngomong sih Mas. Yo. Tali, Pak. Tali, badan. Ngomong sih. Kena raja jambret ngopo mlayu? Aku belum aku cilik Pak. Ya ngerti anakmu cilik ngopo kowe kelakuan kok ngene, Iya, aku ngerti. Aku tapi gak tahu ngono. Subhanallah. Aku udah cilik umur sanksi, Pak. Ora jambret digawe kok ngono mlayu ngopo? Mandek kan iso. Ayo kasih pelakane mau gojek ngerti ra? Iya, kayak tadi buang anak baduk. Aku pengen masalah baduk. Aku pengen ngomong sih. Pak, aku pengen ngomong sih, Pak. Masa apa